Lah imaloha innallaha ma'asobirin. Ya, Apa? kerah ngono kok tak. Apa artine? Basa Arab iku. Maksudnya innallaha ma'asobirin iki lho. Innallaha ma'asabirin kok gak ero tak pacul ndasem bosak kan iki kok. Isin-isine wong. Lah ya artine apa? Sangkokku coplok. Duh, ora ana innallaha ma'asobirin kok sangkokku coplok iku. Endi kal marah ora kowe? Gak ero. Niki nek salat terus piye? Gusti Allah nek wedi. Oh pasane malah wong Buddha gol malah. Oh wong Buddha piye nek darani tuyul iki ame nyolong duwe sapa ngono? Saka Endi mbok buat tanggung jawab kowe. Oh, gak ceritane piye no gol ki mau. Iku meneh silahan kok. Ngono nek digoleki wonge takoki piye regane pitung. Piye? Regane 7.000 kok cah. Ceritane kan ngene lho, Gol. Cukup mak. Sangkok mau tak blok tak blokno kene. Blok. Kok terus ning kene gak ono. Ceritane piye gol kok iso? Sangkok dadi godhong. Heeh. Ya oh Gusti Angel-angel. Golek sor-sor kekep ngono mau. Ngene kok kepengin dadi santri sing apik, kepengin jujur. Kowe ku kepengin ajak salat kok ora? Lah ya ora roh kok an sangkokmu nang ndi gak roh. Masuk rambut kelek ngono. Asaku rambut kelek. Jebune sangkokku mbok kek ning kelek. Aku lali. Ajar salat. Sing dadi ketua iku jenenge imam ora kok sing manggon ngarep iki jenenge imam ngono ora. Ngono, maksude iku. Angel iki ya. Wis lah si imam atik sapa? Angel kuwi kandhane amok. Sing pantes sapa iki? Anu ngoten lho maksude niku. Sing manggol pon ngarep iku nek cara wong Arab ku ngarani Pemimpin salat iku lho diarani imam. Imam. Lah sing mburi makmum. Makmum. Ora mesti. Ana sukijah barang kok. Aduh. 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 Wong kok. Ya wis sakarepem sing ngarep kek imam atik sakiden. Sing penting Gus ora bareng-bareng. Semanggon ngarep sapa iki pantese? Sapa-sapa kono. Ngene. Wong telu. Hum. Ya aja to cah. Kok sing ijen piye? Sing jenenge imam iku kudu sing wis ngerti tenan. ngono. Sing wis pas kita tenan. Lah kowe sing ngajak kok. Gak usah, kowe kan njaluk warah karo aku. Iya. Lah kowe kan jejeranku gen nek kowe salah kan aku gen roh ngono lho. Ngono. Lah sing mangun ngarep sapa? Gak ono lah, wis jejer bareng-bareng. Ya ora ono kok kowe kok ngarep ngene. Lah kok nek kleru aku piye gak roh. Wes jenenge imam iku manggone kono. Ngene kowe kono, wong loro kono. Lah aku kene. Lah ngene kan roh nek kowe kleru. Lha iki ape upacara ta apa? Rene kowe urung iso salat. Lah nek ora iso aku nek marahi ning ngarep. Ngono. Ya, Jenenge nek wong sing ora iso salat, jenenge nek makmum. Kowe sing imam sak polam iku mesti makmum anut. Ngono. Iya, lha apa kowe kok ape marahi sing guri barang? Manut imam. Anut imam. Wis iso ngomati apa ora? Ngomati ku piye? Ngomati yo. Ngomati ku saurunge adan iku lho. Lah iya iku. Saurung adang, saurunge salat. Lah iya, adang sik wetenge nek lesu piye? Adan Kok adang. Penggawa serbet adang. Bentuk. kowe ku yo kon. Wong adan nek adang. Lah aku roh gedang lho. Adek rene cah salat tok ngadepi gedang. Ngene. Ya ndarono. Ya. Komat, Komat. sing ngomati sapa? Iki lho sing enom. Iso ta ora? Iso apa ora? Warai sik. Wah, ra iso tak idoni blidah tenan kok. Warai sik. Umat sing piye lah? Halah, koman. Sing ana ngadeg kok mati pola, ngono kae lho. Ngadeg kok mati pola untumu ngono. Allahu Akbar. Lah iku iso ngono kok takok. Pinter ngaku goblok. Dibisi malaikat. Endi? Ika ono. Malaikat iki ora iso dipandang dengan mata umum. Malaikat, mala iku borok. Ikat iku ditaleni, dadi borok sing ditaleni. Nggih niki. Nyatane ya wedi ngono kok. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kowe ku komat apa bantengan? Tapi Apa kok jereng ngenean? Komat iki sing apik. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu akbar la ilaha illallah. Aku terus piye, Gol? Salat mau apa? Jungkir-jungkir ning dalan. Lho, engko sing kene sing marahi sapa? Ayo, niat salat apa? Ini Gol, salat ngasar ae. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Lho. Kok amin? Wis sabar ndang tar ditutupno engko nek tak anu mbok turun kowe. Usus, kok usus. Usoli fardul ngasari. Pak Imam, Apa le? salat asar niate kok ngasari untuh ngono. Usolli fardul asri. Bis mentabrakan ngono ning kono. Bis asri kecelakaan korban 7 orang luka-luka ringan, 8 orang luka-luka berat kaboten niku. Luka-luka berat atau kaboten. Asri sing Wes sembarang dengah ngene. Pokoke sak polahe imam Iya. ditut makmum lho. Wis biasa iki. Kudu atut ya. Iya. Nek salat sing apik. Bismillah. aja ngomong ae. Ayo. Aja omong. Yo jodo omong. Mergo dicoting kok. Usoli. Isin-isine wong. Lah iya. Jodo omong. Salat iku nek perlu sing apik. Iya jodo omong. Iki mang urung undu. Urung undu. Ana, salat kok urung undu ana. Aku mah bar wundu. Iki latihan ngono kok ya. Latihan tok, engko wundune gurinan niate yo dhewe. Nek undu niku ning ndi? Nang kantor polisi. Apa ning toko material kono ra enak lah. Usul Wes iki. Wes. Takokne apa ora kene? Uga takok. Uga takok. Wes. Dadi persiapan Makmum manut imam. manut imam. Usoli fardul sembahyang Pak Imam, lapor. Ana salat kok kukur-kukur iku. Iku disisih nangko. Kukur lah gatelan 4. Kukur. Usoli fardul sembarang dingah salate. Aduh. Ini apa? Ora ana salat kok sembarang dingah. Pokoke niate ngono sembarang ngono. Nek ndekne ngarani wong malah nganu aja kukur-kukur, ndekne malah kukur-kukur ngene lho. Kesetrum. Usuli fardul Apa iku mang? Iku mang apa? ketek kecepit. Allahu Mama urung niat kok. tak batin wes kok. Niat kok dibatin lah Lah apa? engko nek muni dok senen-senenan malah dok kleru kabeh. Sing penting niate wis cocok. Aja takok ayah. Sapan oleh salat. Wis siap ya? Usuli fardul tak batin. Allahu akbar. Usolli fardal tak batin. Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Goblok iku. Nek bar Allahu Akbar, ngene iki yo maca doa itidal ngono. iki anggere maca terus tak gak barbar. Iki praktek tok. praktek Urung- tok, praktek Urung-urung tok. kok terus ngono, ya rukuk bareng no. Nggur kok pisanan terus. Langsung. Ateni wong iku goblok tenanan saiki. Allahu akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya. Ya Allah. Sami Allah. Oh, gak aku ngloroi kowe kok salat dong guyu kok. Aja guyu mah. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok suwi meneh, Gol? Gol? Gol. Suwene mbaka. Iki doane kok dawa men. Allah ora ta suwi. Kok suwi meneh ta? Dar. Terus suwi-suwi Dar. Dar. Entar. Gol. Nganti kesel ta? Gol. Rayangi cek ente. Allah, ayo ngono ndak kaki. Ayo, Dar. Dar. Dar, ndak kaki ah. Kaki Dar kok. Iki mbok kan mublek terus iki piye lah. Iki lah apa imam iki kok iso. Don. Duh, kok tangan. Duh, matekno wong. Balikan sik. Ya Allah. Wah, bener anak-anak tuyul iki. Waduh. Kalau orang marahi salat lah kowe Ndor. Ya Allah, malah kowe ilang kok Ndor. Ning ndi? Lho kok malah do geger. Ana. Imam makmume merah sujud kok kowe kok. Kowe mang ning ndi kowe? Petengku loro aku kudu. Lah kowe mang terus ning ndi? Yo pipis ya. Alah yo batal ngene iki. Sembayang kok mbok tinggal nganggur. Alah. Kok ayo neh Ditutupno. ning ora gathok iki nek warah-waran kok ngene iki. Wah, nek ora iso sembayang ngene lho. Lu Halo. bocengku do njaluk warah karo Mbah Mudin tak karo sapa? Halo anu ae engko do mara nang aku nek daleme wis roh. Ngono. Yaiku Kasmati. Nah, niki mang ra wis tak omongi lah. Ki lha apa Lah nek neh? njaluk warahku yo aku kiu-kiu aku. Do nyuwun pirsa karo sing wis ngerti wae. Lah iya wong aku yo wong bodho kok mbok jaluki warah. Sing bodho ya kowe, wong kene ora ngerti kok malah kowe Ana njaluk mujeng warah. kok malah njaluk warah salat. Ning nek perkara ngaji aku kulino. Heeh. Mulane aku anane nggawa buku iku mang. Ya, Ora kitang piye sithik aku tau ngaji. ngaji yo. Mulane rungokno nek perkara salat ngono ae gampang. Sing paling angel iku ngaji, Gol. Ngaji yo. Ngaji Al-Qur'anul Karim. Masuk Al-Qur'an ngono. Masuk Al-Qur'an kok ngono. Al-Qur'ane ketoprak iku geget temen lah kowe lah. Iso kok wong kok iso diwarai kon apik sithik kok angel meneh lah. Apa bane iki? Apa? Apa deh? Kaya irisan brambang. Batal kowe. Dorungokno ora ngaji kaya Rahmat mang lho, wong pinter ngaji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Dati beras 3 kilo. Loh, Catetan buan. Bu. Goblok. Bu seneng, ndokokno Bu seneng barang iki. Ngaji ta nyateti wong buah. Lho iki mang kliru catatan apa iki mang? Ana Nah, iki. ana te Al-Qur'an ana budati kurang ping 10 barang iku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Hah? Oh, aku gak wani aku. Aja banter-banter wae cilik ae. Dawane ra umum. Iki piye? Bentu. Kenapa? Ngaji kementuh semera umum. Lah iya gak iso dak iki piye njaluk tulung. Oh, alah, cung. Dungana. Elek-elek lah ngene wis tau mondok. Ning ndi mondok ning anu Tebu Ireng? Ning ndi pesantren? Mondok ning ndi? RSU. RSU. Kok mondok rumah ning sakit umum iku. Lho kok mondok? Lah ora apa jenenge rawat inap. Gak mondok. Lara yo. Nyakitan. Sapa? Wong-wong iki. Gak wani. Laire karebet. Iki lakon. Lakon. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Subhanallah, alhamdulillah. Iki abape sapa ya, Bu? Emang mangan apa? Aku manganku karo lele, Mang. Ora. Ambene apa? Ababku. Ojo banter-banter. Innal insana wal putreksin Al-Qanidin bintang 7. Aduh. Ya ana wong ngaji malah dadi keplaki. Bubar gak ngaji-ngajinan lah. Ana ngaji nek inal insana budreksin wal qanidin dari bintang 7. Sponsor iki jebule iklan ya. Na'udzubillahi min dzalik la haula wala quwata illa billah amma ba'da. Masyaallah. Dadi wong kok kaya ngono to, Mas. Punten Mbah Yai. Mbok nek ora iso niku nyuwun tulung, nyuwun sinau sesorah kalih tiang-tiang ingkang sampun ngerti. Kados ngaten nggih. Ampun dienggo dolanan. Nggih, Mbah, ngen kula mriki kula utange kathah nomere sesuk metu pira, Mbah? Ngomong ngam kaya kiai ae kul. Na'udzubillah. Niki ngeten Mas Dono nggih. Sing utange akeh Dono iki. Nggih. Benjang. Aku di. Sirahku ilang. Sumpah nek ngono carane aku gak. Ini aku sesuk nek raup piye? Pokoke kowe ngger tak demek krasa ya iku siram. Aduh, Endi? Ya iki berarti siram. ketemu. Iki yo ngono ngluyur. Sampean sesuk do njaluk sinau. Heeh. Sapa ngerti wong pancen sampean-sampean iki wis yuswa paling gak butuh kesadaran. Butuh kesadaran. Kesadaran kok lair atine sampean dhewe. Kanggo nyirami hati nurani. Anjih, nggih to? Ngono sesuk do. Aja dienggo dolanan. Sesuk nggih. do budal ngaji. Pancen ngaji ku janjane ora angel lho, Gol. Lah nggih. Nek ada niat itu pasti iso ngaji kok. Insyaallah iso bakal kelakon. Nah, alhamdulillah sesuk nggih. anu. Ya Allah. Malah malah kaya mbok datik kene kono. Alah. Arek kudunge putih setelan karo Mbak Yune. Gak roh? Endi? Oh, petinggi. Kudunge putih. Ajih, matur nuwun anu Mas Jawawi. Saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia untuk selama-lamanya. Muga-muga wae dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Dan waktu Seraut wajah cantik
yang kau sembunyikan Porsi enak gini. di balik kerudung putih. Iki udah lah apa kuwi? Iroke diserno. Oh, pasangane Roma ya sing matoh ngono lho. Kayak lagune Roma. Di balik kerudung wajahmu membahana. Di balik kerudung wajahmu mempesona. Di balik kerudung wajahmu tersembunyi. Tarareret, kau cantik alami anugerah ilahi. Tapi bukan karena itu aku cinta padamu. Juga bukan karena itu aku sayang padamu. Tapi karena Panu yang aku cinta. Ora ana kok tapi karena Panu iku. Nah itu bukan karena itu. Iku jenenge kerudung putih. Kerudung putih. Heeh. Jilbab putih. Iki piye macane. Terima kasih. Terima kasih Tok Ibu. Iya. Nah, saya itu ya. Ya, untuk sebelumnya kami baca terlebih dahulu atensi yang baru masuk. Ya, kami ucapkan terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari fans klub Wahyu Manggolo saking Mas Hafid. Kowe maca mbek diringi rebana. Dak maca. Dari Mas Hafid CS. Ya, dari Telogo Wungu. Nyuwun gedeng tresno kendi. Hei, salam terspesial kangge rencang-rencang dari Telogo Wungu. Ada Mas Dodi, Kiron, Penyu. Oke. Nomor telu tetap Penyu. Iya, nomor 3 Mas Penyu. Dan juga Mas Ganden. Ada Selamat Mendak, Edi Bos Pite, dan juga Bapak Sunawi, Bapak Gie, Bapak Dubai. Goodbye. Dan salam buat fan Wahyu Manggolo yang lain yang dari Sidokerto. Ada Mas Dono dan juga yang dari Blingi Mas Sugi CS dan juga tidak ketinggalan si cewek cantik. Alhamdulillah tambah terus. Semoga trio SGM Wahyu Manggolo sukses selalu. Amin. Dan suwun bro dan salam. Alah. Wong kok iso banter iku mbok empeng ae. SGM. Alhamdulillah kreatif banget ya. Oke. Yuk. Matur suwun kangge anu kanca-kanca SGM ingkang sampun rawuh saking Laladan Telogo Wungu. Sono konco kabeh tidak saya sebutkan satu persatu. Ibanteng recehno sik. Juga konco-konco fan klub saka Sidokerto. Nggih. Juga fan klub saka Laladan Jaken Lingi. Uga ana fan klub saka Laladan Sekararum. Sekararum saka Pak Kami Tuwa Sekararum. Sekararum. Lan konco-konco sopir tebu. Klub sopir tebu. Ada Kami Tuwa Sekararum. Ada Tekek CS. Jengene kok aneh-aneh. Ana tekek. Iya. Ana Dan boyo. ini juga ada atensi yang baru masuk. Halo, selamat malam Cak Mogol, Cak Sender dan Cak Gendon yang selalu bulet. Sebentar yang selalu bulet, iya. Yang paling imut kayak marmut sing ambune kecut. Si apa iki? Si mbae apa iki? Nyaprot kayok curut. Juga Cak Gendon, salam dari Cewek Pati Kota. Ya, minta lagunya Tak Berdaya. Untuk lagu wajib masih tetap tidak boleh dipending. Matur suwun. Lagu wajib Cewek Pati Kota. Imbang ngono katresnanku. Tak berdaya lagune rak ngene. Tak berdaya re. Lah ya tak berdaya nek basa Jawane dak gak iso obah. Rantidoyo. Tak berdaya. Oke. Kayak lagu iku ya. Terkhusus untuk dulurku wedok Cewek Pati Kota. Cewek Pati Kota. Pati Kota. Saya punya satu saran untuk kagem panjenengan.
Hidup harus dijalani. Oke. Oke, hidup harus dijalani. Kalau nggak mau menjalani hidup, Ya tidak hidup. Makanya hidup itu adalah hidup. kanggo sangwan anu Hidup. dulur wedok. Oke. Hidup butuh dijalani. Hidup. Suka dukanya hidup itulah yang butuh kita jalani. Ada lagunya untuk hidup. Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya. Oke, terima kasih kanggo cewek Pati Kota. Pati Kota. Spesial aku mesakno nek angger galuh. ngono Kanggo mesakno. cewek pati. Heeh. Daripada galau ya ngene kae. Tiada lelaki yang membantah kelembutan sikapmu, keindahan senyummu. Ya, terima kasih. Request buka request jos. SGM joget bareng goyang kesar. Wong telu kudune joget kabeh. Oke. Nek ora gelem sarunge tak brojolno kabeh. Matek mau wong gagal. Kowe mbok brojolno kathok manyar-anyar. Kathok bengkah tengah, Gon. Dari Bapak Jasmanto lan Mbak Painah Painah. Sido Kertopati. Salam buat fan klub Wahyu Manggolo ke semuanya saja. Oke. Mas Anu Bosdono dan Mamah Karyumi. Oh. Sudah kenal sama Mamah Karyumi? Karyumi Arek sing dino CS. deblong, Pak moblong-moblong. Eh? Dono CS. Dari Sido Kerto Mas Arif Firmansa dan Mbak Indri. Mas Hafid CS Telogowungu, Mas Iya. Ucik, Mas Suki Mlingijaken, Mas Jito Sarimbit Sokong Langse, Bos Kubuk CS, KSH, Kubuk Supri Hamid. Ya. Oh, masa aku rumah sakit. Hamid KSH. Hamid Jabang Bayi. Garuan juga terspesial untuk Ibu Kepala Desa Bu Inggi, Bu Inggi. Bu Buseh yang ada di Tanjung Sari. Terima kasih. Lan sedaya pepunden sesepuh ingkang wonten Ngaten. Tanjung Sari mriki. Tanjung Sari. Oleh sekalian dari Matur tepangaken kangge dulur-dulur Tanjung Sari khususipun nggih menika fan club saking Telogowungu ingkang wonten ngajeng menika nggih wonten Mas Hafid CS, Mas Dodi dan juga Mas Dono, Mbak Karyumi heeh. Menika priyantunipun tolong Mas kamera ya. Nah, ambil. Matur sembah nuwun dari tepangaken. Sing kepengin disuting sapa jae? Penyu Siapa? di penyu. Dodi. Kepengin Penyu. kenal deh. Dodi. Mas penyu tuh syuting penyu. Anu kameramen tolong nek Dodi syuting rambutnya tok ae. Oh, rambut ngacrak. Iya, terima kasih. Oke. atas gabungnya untuk malam Yang ini. Yuk. pertama apa? Tak berdaya. Tak ber. Permintaan dari dulurku wedok sing ayu dhewe yang punya cewek Pati Kota. Patikot. Ada tak berdaya Tak untuk Anda. berdaya. Keselencah lagi bali ke Sulawesi ya. Nah, dari ujung Padang. Jung Dari Pandang. Sulawesi Sulawesi. kok Dadi baru Sulawesi? Wis ganti. Hmm. Tak yangen diganti gembreng. Sulawesi Sulawesi. Nah, Ning pol-polan delokan. Ujung Pandang. Lah iya ora pol-polan ingetno apa. Ujung Ujung iku gak pol-polan. pol. Pandang. Pandang delokan. Dadine Pol-polan delok. Dadi ujung pandang. yuk kita kasih ada tak berdaya Tak untuk Anda. berdaya. Ozi, Yuk. cewek Pati Kota dikasih dulu. Sakit. Ndi Bang piyayine? Nika teng neng gone bayan. Bersama Mas Muncul. Oke, makasih. Muncul, Mas Lili. Mas Barinya mana? Ah, Mas Bari Iya, main no. dan juga Mas Danbori. Mas Don't Worry. Don Terima Bari kasih. main. Oke. Iya. Mas Bali. Untuk Mbok Dati, Bu Seneng dan Di juga Indri Bu mau Lurah kemana dulu? ada di mana semuanya? Paena, HP mbok gawa nang ndi? Tipis. Ojo bali dulu. Usai rampung aja. Oke, yuk. Yuk. Tak berdaya. Daya untuk Oh, Anda. sih. Masuk nyanyi songkokan Egol. Pacot. Wah, repot iki. Heeh. Assalamualaikum. Ya Allah Gusti. Paringon ampun. Iki Maksudnya- suarane opo? Kowe iki lho maca apa kowe iki? Kok malah kaya bulurah yo. Oh, tak warna takon moto sarimbit malahan. Kaya jambe sinigan. Maksudnya, Bulurah jambe sing apik. lah kowe. Aku sigarane sing wis bosok. Anda tak berdaya untuk Anda bareng bersama Wahyu Manggolo dan juga RHS Production. Mainkan bro. Yuk.
kehendak takdir kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. Turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, ku kirim doa. Semoga kau bahagia sepanjang masa. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. Turutilah kehendak orang tuamu. Sudah kehendak takdir kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Rasa nangis tak berdaya. Tak berdaya. Dari cewek Pati Kota Mbak Tin, terima kasih. Melu terus sakit. Dalam Ada permintaan tadi yang dari fan klub Wahyu Manggolo. iki untune ndak lara. Bu Inggi santai sik, Bro. Nggih.
Iya. Iya wis santai aja dulu. Dari fan klub Wahyu Manggolo dari Telogowungu tadi mintanya Trisno Kendi. Trisno Kendi. Untuk malam hari ini tak asih yang Liwong aja. Liwong. Masalahnya Bu Inggi juga mintanya Liwong. Ngeras pantes ya. Sing siji lah ya padha karo cewek Pati Kota. Apa? Imbang ana katresnanku, padha neh. Sarene padha. Ya tak ambil yang satu. Diambil satu saja. Dari Mas Sugi, fan klubnya dari Blingi mintanya es semu. Es semu. Waduh. Nek es semu iku enak ese anu diolah. Maksudnya? Es semu elik kok. Es semu elik, es semu. Apa? Enak. Aduh, Ora tepak. player. Oke, kita kasih yang Liwong dulu. Oke. Untuk Trisno Kendinya tak kasih sanes wedal karena kita juga butuh waktu untuk merampung dokumennya sudah full. panjuwunan cerita. Fan klub Wahyu Manggolo. Untuk kali ini dikasih yang Liwong langsung dikoplo, betul atau dilanggamkan dulu terserah. Yuk. Langsung koplo aja. Langsung dikoplo. Oke. Versi New Palapa. Oke. Yuk. Hah? Koplo entek. Iya, sesuk tuku ekstasi. Nek ora no dikoplo. Diliwet. Anu le destro. Ya. Yo. Nah, itu dosisnya lumayan itu. Apal dan aku dan. Bekas Rio. Yuk, langsung aja. Yuk. Medon. Ya Allah Gusti. Ya wis, sampean ae. Cepet tapi. Ketemu wong ayu dadi lagu nggodho ati rinten siang dalu hinarban jiwa raka ngundang rasa tumete sing kalbu Beruyai segoro adatan bisa ngeluluke hatimu suenggon ngenteni liwunge ngatiku antuk jambi hati sawiji yo nadyan apa tak lakoni kok dadi sabda pandita ratu mreng siramu dadi ing sisihku Gusti ngrilani atresnaku bakal kinawa mati ya matur sembah nuwun kagem Ibu Dati penjual beras semoga tambah laris manis amin matur suwun Ibu Mbak Mawar ya terima kasih saking Ibu dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu anggodo ati rinten siang dalu hinarban jiwa raga ngundang rasa
mlebu tumete sing kalbu nguyai segara adatan bisa ngeloke atimu suwe nggonku ngenteni liwunging atiku atok jambi dadi ati sawiji nadyan abot tak lakoni sabda pandita ratu mreng sliramu dadya ing sisihku dadya ing sisihku mugi Gusti lilahi tresnaku bakal kinawa mati sik lho gendon atau tekono iki ngopo to sapa Ndon Dalem sapa Ndon aku ceritane dikon mampir nggone Mbok Kartini. lah terus Aku dibesiki. piye Engko esuk aja mulai-mulai nggonku wae. Mbak siapa iku? Mbok Kartini. Lho, rak Tahun 21 2000 April anyar. lahire iku mah. Lah nek 21 April lah Lah apa? Kartini gak lahire 21 Oh April. iya iya. Halo, Mbak. ndang rene Ndon ya Aku ketok kok ganggangan pelem. Mbak. Pangapunten sedaya kemawon khususipun dulur-dulur Tanjung Sari awit wekdal ingkang boten saged nyakapi malih menawi wonten kekiranganipun kawula sak kanca minangka dados talangaturipun Bapak Mogol nyuwunaken agunging samudra pangarsami. Ngoten Bu nggih kesadaranipun awit sak menika lho meneng-meneng mosok ketoprak engko bare kok dhisik anten ndak repot engko nggih. anu tur maneh anu Mas Gendon sekedar informasi kanggo ibuku mbok dadi Anjih. ibu inggih dari kanca-kanca fan klub Wahyu Matur Manggolo suwun Ibu. di antara tanggal 15 nek enggak 16 Bu saya kepengen kumpul dadi siji aku juga izin ya Bu ya ya sumbangane barang Oh, alah. Aduh. Lho kok iso aku sing dicutak-cutuk ae lho. niki saking kanca-kanca oh angger kowe ngomong kok mesti ra disumbang ngono lho Gak ora usah sumbang lah. Kei langsung. saking kanca-kanca fan klub Wahyu Manggolo saking kabeh baik dari Rembang dari Pati juga nanti nek ora tanggal 15 tanggal 16 kita hadir engko ibu-ibu sing kepengin guyon-guyonan di gubuke kula monggo Nggih saged. ya Pasti tur ada kanggo salam tontonane. saya ucapkan terima kasih kanggo kanca-kanca fan klub Wahyu Manggolo ingkang sampun rawuh mohon maaf aku ra iso nyugata apa-apa saya doakan aja kondur panjenengan teko ngomah pinaringan selamat Jangkrik iku. senengane nek ana wong dongakno iki ana-ana ae kowe iki Lah pas ana jangkrik Gol. Nek tak banting jiwa. semoga tak ada halangan sampai Amin. rumah matur Amin. sembah nuwun Iya. Pak Ri matur sembah nuwun timbali Wahyu Manggolo tak oyak tak buru ben cepet ben Ngoten. lakone iso tuntas Kados ngaten. cewek manis Pati Kota makasih Ya, Mohon selamat maaf. jalan semuanya ya. Diparingi Betul-betul. siji tok ngetokno lakon monggo Nggih. Eh, Monggo. yuk. Untuk SGM terima kasih atas dukungannya. Yuk, matur suwun. RHS.
samudra yen aku medun kepiye ya aku. Ning aku iki wis ora kuat, Mat. Mudhunno kowe. Kowe ora mudhun tenan. Kowe ora mudhun tenan. Mat. Mat. Aku njaluk ngapura, Mat. Aku nyebatoki kowe. Ning aku rumangsa ora kuat tenan, Mat. Yo, Mat. Aku bakal kondo karo kiyaine Samsudin. Jadi kowe tak sebat. Mat, aku njaluk ngapura, Mat. Bebasan kuncung nganti gelung aku cecikku ngangsu kawruh ana ing pondok pesantren sing kene aku dadi murid ana ngersane yaine Samsudin. Nek tak empetono kaya dinopo atiku ora bisa nglakoni yen to satenane aku iki ndirasa tresna karo salah sawijining wong wadon. Kamangka wadon iki mau kalebu anake Kiai Samsudin. Coba lho, ngono kuwi apa jane kuwi ra krasa to ning kasana? Rasake apa to, Kakak? Ya sih tak ucapke yen to aku sak tenane tresna karo kowe. Jane aku iki wis suwe tresna karo sampeyan lho, Kakak. Jebul kowe iki ya dirasa kaya ngono. Apa iki sing diarani jodoh? Lah ngono kuwi. Aku wae sing wis suwe nyantri ana ing pondok pesantren sing iki durung dikapak-kapake karo Kiai Samsudin atase rahmat paribasane murid sing lagi rong dina wae malah kapore wis diundhake kaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi jagongan. Mun sewu. Bloko wae. Ora kena ngapusi lho wong Islam iki. Janipun nggih sampun dangu kula ping bloko. Wonten ngersanipun Kiai Samsudin. Apa karepmu? Kula sampun dangu nelaken tresna kaliyan Kasana. Kasana piye? Kula nggih tresna kali Kakang Rangga. Padha tresnane. Ji. Alhamdulillah, ora apa-apa. Ya ngene iki lho nek wong bejo, judu kok bareng-bareng. Ini lho, Mbak. Nggih. Neng aja saiki ya ngenteni baline Rahmat. Mergo apa? Kowe iki pernah non. Nek sing non tak lakoki dhisik ya ora apik. Nek kula mung sadurunge manut kalipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rikala semanten kula ngeterake kalian Rahmat kula haji wonten ing Mekah Madinah. Kok wonten nganeh-nganeh. Aneh piye? Saderenge
Rahmat niku munggah haji. Kula gendong niku kentengen. Lah, Sareng sak sampunipun munggah haji. ya. Rumaos kabotan Oh, kula. masa. Nggih, saestu. Lah terus saiki ngendi Romat? Lajeng kula boten kiyat gendong Rahmat. Kula slebake wonten ing segara ler. La ilaha illallah. Rahmat niku ngono baleni ya. Nggih. Wis ngono bali ya nyang Nggih. panggonan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keyakinanmu bojomu mati. Nek saka mata batinku ora mati. Malah dina iki dheweke tapakur semedi ing kisih ing samudra lor. Mula kangsa kuwi san gawe ya. Kowe cawise saji lan mengko nek temeka ing kisih ing samudra lor nganggo sandangan setengah legena. Ya. Yes kono-kono. Rewangi Mbak Yumi ya. Monggo Pak. Saking panyawang batos kula rumaos kula bojo kula menika salamat caket lan kula kapara menika ngangge setengah legena. Iya. Pancen aku sing kok. Oh, inggih. Mergo saka rasaku barang kowe dikipatke ing samudra lor neng ki ora mati ya malah tafakur neng nyatane kaya ngono. Awit saking kapange manah kula ngantos kepanggih kalian si Salaman. Nah, ya ngene ya. Sarene kowe wis rampung saka tanah suci. Rangga dawuh minangka dadi pasesan ya. Rahmat jenenge bakal ngalih Kiai Haji Muto Makim. Boten mangertos. Ya Allah Gusti, yen ngono aku bisa ngarani dumadi asu iki rikala kowe dicedhaki dening calon bojo. Iya iki. Rasa Nalika semanten pancen. Nggih awit raos kapang kula kalian si Salaman. Nalikane kula menika nyuwun dhateng pausan Gusti ngantos kula ngertos dhateng si Salamah menika nglegena. Kula ngantos ngedalaken komo. Dumadine komo kala wau mbok bilih kedados dumados dhateng asu menika. yen ngono iki asu kedadian saka komomu. Nggih. La ilaha illallah. Ya ora apa-apa nek ngono dibuang ae. Nggih, dibuang ae, dibuang. Disingkirke mawon menika mboten badhe kula bucal. Lho, kok ora dibuang saat ini. Senasa menika wujud kewan ingkang kados ngaten nanging menika kalebet
sempalanipun daging kulit kula. Nah, menika kapara malah badhe kula kula ingkang ngrawat dhateng si Asu kuwi. Neng yo ngene yo. Mengko nek ana aloke wong-wong piye kowe iki kaji, kiai kok. Perkawis tiyang alok menika ampun kersane tanggal jawab kula. Nggih. Ya ora apa-apa nek karepmu kaya ngono lha Asu iki. Rening menika taksih wonten gandeng ceneng kalih daging kulit kula. Badhe kula paringi nami Abdul Kohar. Abdul Kohar. Abdul Kohar, Abdul menika meksa. Kohar saking raos sing batos kula ingkang boten kiat ngampah dhateng si Salamah ngantos kawujudan ingkang kadon-kadon. Dadi ngono. Nggih. Ya ora apa-apa. Lamun to kowe gelem rumat, ini ya. Rikala semono Rangga iki ya mari karo kowe, Oh nggih. bojo, seneng karo Kasanah. Nek tak semayani. Semayani dhewe nek rampung kok gaji. Iki boten dados menapa. Ini aja salaman. Nah, tak resmeke pisan. Salaman kowe padha maca syahadat dhewe ya. Oh, iya. A'udzubillahi minasyaitonir A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah dadi bojomu iki. Alhamdulillah. Nah, wis tak resmeke. Jeneng wong bebrayan upamane kumpul mengko munggah cengkah atase piring wae iso. Oh, nggih. Mergo kowe bakal tak dhewekke duweku mung bumi sak lore gising. Mung sak nggon kuwi iki bakal tak perang dadi loro. Oh. Sing isih wetan kowe, sing isih kulon Rangga. Mula isih kaujutan alas kono-kono do babaten ya. Mari. Ya. Waalaikumsalam. Yen kaji kok babat ijen wis rasa digagas ayo padha diresi ayo. Sampun kelampahan ketinggal padang. Ana swara akeh rumangsaku ngrewangi kowe iki mau. Mboten. Lah, mau swara apa? Tiang-tiang saking ketebian sami ngelokaken dhateng kula atase kaji kok babat ijen, kaji kok babat. Ana kaji babat ijen ngono. Nggih. Ya mbok menawa kabeh ilham saka Gusti Allah. Mula panggonamu ndak jenake kajian. Kajian. Sunke marang Gusti Allah besok ing kajian dadi pondok pesantren Kang Kondang. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Bar. Biyen iki rumangsaku ciyut sadurunge tak wenehke kowe sewu alas
Saiki kok ombo banget. Alhamdulillah. Ketone emplak-emplak. Ngene ya, panggonamu tak jenengke ngemplak. Oh, emplak. Iki saka tembung wong kuno nek bar dadi nganten jenenge ditambahi. Mula jenengmu tak tambahi Rangga Kusuma. Rangga Kusuma. Ya. Masa borong lah aku tak bali ngasih. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aja ngapusi aku kowe. Saestu wonten kirike niki mriki. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nepangaken yaine sinten sampean? Kula muta makin. Kula kutip anom saking tamu. Tamu kula Kosim. Kohar. Ayo lungguh ini. Yaine, Pripun? kula mriki ini ngajeng demo. Kok demo perkara napa? Nggih, jalaran sampean kiai kok ngingoni asu. Lah napa mboten iso sami-sami makhluk? Nggih leres nek niku makhluk. Jeneng kiai. Nggih. Niku kedahipun ngertos nek asu niku najis dipangan karam. Nek disenggol Najis. najis, nek dipangan Haram. Kula niku mboten nyenggol, mboten mangan, niki mung ngingoni. Ngoten, laporke penduran sampean. Wah. Kasih isian kalian padha lapor, ayo tekani Enten kiai mapane wonten ing Kajen nggih ngingoni asu. Namine Haji Mutomaking. Kula seksinipun. Nan. Nggih. Lara kok elengke. Sampun. Nah terus Malah kula dipun dalili. ngono. Nggih. Ya perkara iki rek nang dirapor mengko bakal. Lah niki napa? Lho, ngoten ora kurang ajar ha. Asu kok bisa lungguh nyingkrang. nggih, wujudipun kados ngaten. Nanging mbok bilih sami kemawon menika sami-sami makhlukipun Gusti. Nggadhahi pikiran ingkang sami kalian kula lan panjenengan. Bener jenengmu Kiai Haji Mutomakin. Leres. Mutomakin, Nggih. dene apa kowe ngingoni asu? Tatanan Islam kuwi ngingoni asu ora kena. Nggih. Mergo nek kesenggol awake najis, nek didahar daginge iki karam. Lah inggih menika. Kula menika mboten nyenggol, kula nggih mboten mangan daginge si Kohar. Mula kula namung ngrumati si Kohar. Sopo jenenge? Abdul Kohar. Asu kuwi jenenge Abdul Kohar. Nggih. Tomakin najan to mengkono ora sing keparake. Mergo ing mengone mundhak akeh wong Islam sing padha tiru-tiru karo. Ingsun mundhut asumu kudu dipateni. Nah, leres. Cocok. Boten badhe kula pejahi. Ora pateni Nggih. pidanane ratu kelawan kawula sing manjai bakal nampa pidana. Kowe tak hukum mobong. Apa? Yo. Ayo mapan alun-alun ke sepatu. Ayo, Pak.
yakinaken perkawis pejah lan botenipun menika saking panguwasanipun Gusti. Namung kula gadhahi panyuwun. Apa panjalukmu? Kula badhe nyawataken dhateng srandal kula wonten ing Patumangan. Kohar kersanipun mlebet menawi kohar mangke pejah. Teges kula kapeksa badhe nampi pidana nanging menawi boten monggo kajabela pidana kula. Sekseni nek kohar kobong sandalmu kobong, kowe tetep tak pidana kok. Nanging nek kohar ora mati sandalmu ora kobong, tak jabel pidanane. Nggih. Kena kok witi. Kohar tenan jabul tenan ora apa-apa. coba sandalku cipuk. Cipuken. Heeh. Ya goreng Patumangan. Mateng. Kohar. Kowe ora mati, Kohar. Iso njikoke sandalku iki iso nulungi aku. Yen kaya ngono pancen senajan mung wujudmu asu katimbang dening kumpul karo menungso adakane aten-atenane kok apik asu jebul. Ngoten niku. Jeneng ngerti marang bebudening liyan. Iki nyatane sandalku tak gawake Patumangan kowe iso alah Kohar nganti sandalku kok ya mbok ilerni kabeh kaya ngene iki kepiye. Wah malah keneng ilere asu malah. Otomatis. Nggih. Yo rening asu lan sandalmu ora kobong, pidanan ingsun bakal ndak jabel. Alhamdulillah. Ngurungake. Sik. Kanan iki kok ngane-ngane atase asu lan sandal nyemplung ana Patumangan geni kang manghalat-halat kok ora kobong. Nggih. Jane kowe iki sapa lan pawongan saka endi? Estunipun kula menika Rahmat saking Bantul. Rahmat saka ing Bantul. Nggih. Banjur Anakipun Dongkol Temenggung Sentanu. anake Dongkol Temenggung Sentanu. Ote panom. Iya. Jebul Rahmat anake Dongkol Temenggung Sentanu. Nek ngono Dik, kowe isih keluarga kraton ana ing Tasura. Mula kowe aja sembrono. Perkara iki kowe kudu njaluk pangapura karo dhewe. Nggih. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten, Hyang. Oh, nggih mboten napa-napa. Tomakim, Pripun? nek pancen kaya ngono uga asumu kae tenane ora sadinyak asu. Ingsun pirsa kalamun kae perangane uripmu. Leres. Mula nggo ngingoni asu kena kok terus kate malah kepara. Sok nek ana priyayi pati ngucik kalamun nggo ngingoni asu, aku bakal sabiyantu. Entenono sawetara. Ikilah yang pikuko saka panjenengan ingsun, mbok menawa sing ngucik kok kiai ngingoni asu, iki kuna kok tuduhke. Nggih, ngiras pantes ngaten rening kula menika wonten ing kajian menika sampun wonten pondok pesantren. Kepareng kula siar agami wonten ing tlatah Pati. Oh, kaya nggih, ndak kali-kali. ngrembakake agami Islam. Kaya Ngoten nggih. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Santri utawa kiai ngucik nggone mutamakin ngingoni asu kena kok eling. Mergo asu kae ora sading asu. Lah iya to. Ora rawuh Kakung Swana Putih lampahan babat kajian Kiai Haji Mutamakin namung dumugi semanten lambluk menawi wonten kekeranganipun keluarga ageng Ketoprak Wayu Manggala nyuwun agenging samudra pangasami. Lening sampun rampung ayo ndedonga ngersa dalem Gusti Kang Agung sakwise panjenenganipun Bapak Kagungan Kersa nanggap Ketoprak Wayu Manggala dipujukake supaya slamet Amin. waras Amin. rezeki. Amin. Akhirul kalam bagi sampai pada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.